diurutke kok pinggir dhewe. Dik Tuti kancane meneng. Yo. Oh ya dasar dino ya. Dasar dino malam Selasa. Yo. Lerek Malam Selasa. kancane meneng. Dek Yati. Kan Dik. Alah. Dasar dino. Yo. Kancane meneng kabeh Dek Yati dhewe. Lah iku ngajari Dek bengi piye? Yo. Ciro lu. Kok gugu bokil ta? Aja mbok gugu. Candak tali gocine. Balani sik. Balani kancane meneng kabeh. Ciro lu. Kabeh kok kebagi. Ayo. Yo. Ora bener. Nunggone iki lho bolo-bolone ben siap sih. Nang sing ngapi madhepong arep. Ayo ta. Bisa-bisane diplekoto ca. Jiro lu nang. Hah? Ayo. Yo Ciro lu. Dek Rizka, dado. Yo. Dasar dino se. Pinter. Ayo. Sampean pinter. Urute lho, Dik. Aku paham. MC kudu adil. Yo. Paham aku. Dasar dino. Ngono bagian sing penyanyi lemot-lemot ngono kita. Ayo aja diganti malam Selasa. Ganti malam apa, Mas? Selasa. Dasar dino Semar Mulyo gak ono lho kandang. Yo. Nglerek Dek Tari bagiane Oke, iki bener, menang. Ciro lu.
Pak Tiwi, Mbak Narni, Mas mana? Masuk Asik, Cirende Geser. bergoyang. Mas Joko. Cukup buat lagu. Kena gue sama kali terus. Sugeng Rawuh keluarga besar Mas Kurip, Mas Brian, Mas Joko, Mas Budi, Keranggan bergoyang. Mas Miloso, Pak Ijo, Pak Ijan, Yen ra kerja ora jajan. Sawitu suwe lawase. Kowe lunga pamit karo aku. Pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu. Aduh wong ayu bebujanku. Ati susah mung kangen sliramu. Pamit yo karepmu Wis ora ora ketemu ya, pamit iya. yo karepmu. Beda yo karepmu ora beda yo karepmu. Ayo Mas Riki Mas, monggo. Jenggareng kali terus pedongelan. Ayo pedokelan, ayo terus. Terus. Silakan silakan. Awan kita Ati susah tunggu kowe bali. Bali yo karepmu ora bali yo karepmu. Rasa kangen ora bisa mari. Kampung sliramu kang bisa nambani. Kelalen Nduk Ri. Juragane bos kecil nggih rawuh. Makser langsung nggih. Bos kecil ndi gak ketok, bos kecil. Niki bos kecil Bos kecil ndi rawuh. gak ketok. Cek suwe, cek suwe. Ora ngadeg kok ya. Juragane saka Pedungilan. Bapake wis Mas Marno kita Pak aja. Joko. Aja. Tonggone kok yo lali. Oh, kalau tonggone ora Makasih kenal. Pak Joko, ya Allah Bapak. Yuk. Aja semalam bagus tresnaku Masih bisa Mas Marno. Bos kecil. Om Bayu. Cerah foto Cijanto. Sak jase. Mainkan Bu Haji. Sindu suwe lawase. Kowe lunga pamit karo aku. Pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu. Wong ayu bebujanku. Ati susah mbok kangen sliramu. Luar biasa. Kampung sliramu kang bisa nambani. Tolong amankan Mas Mas Hengki. Wardoyo. Mas Wardoyo mau berulah, harap berulah ke. Mas Bogel, pokoknya nek bung kadung nyekel mic, Tung gentak gentung. iya gone orang tok leren. Makanya di medley loro. Iki iki sama Dik, iki sama Dik. Juga nanti masih ada band dan banding. Terus
Mangata kelangannya Bobo Loso Stimin. Pak Dewarso, lagunya nama Pak Dewarso. Bagiannya begini. Mas Gondrong. Keso awan nego mawis ora krasa. Aduh, bener wis ngomong. Keluyuran anggolek isih tak sawang. Muter-muter bingung nganggon goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Makasih Mbak Pati. Welagae tak jaluk mbok aja ngecek. Podang aku ning agawe pikirku kopi. Seren ireng tak sawang katon manise. Eko bunga lakon ati bojone. Matur suwun. Tangan di atas Bandi. Mas Joko, Mas Ayo Joko. Bandi. Masih nuansa seragen. Monggo juragan lenteng agung. Pak D kula Pak D Giono. Kemarin jumeneng. Derek suka mari suka saged kangge jampi salah. Lai kura ya putuh isen-isen jeneng pawon. Sabuto mulih Bu. Monggo silakan lenteng agung. Asik padu paino luar biasa. Iya nang ngono aku sing ngaluput apa sing kudu tak mobil galek rusak kabeh. Bos Para payu Parti, maju didol. meneh Bos Parti. Terus. Habis ini keluarga Kebayoran ya. Spesial untuk Bapak Loso Stimin. Amang rawuh. Gua tambah kesel Pak D. Mongko aku seneng nganggur mangan turu karo omong kosong. Ora mimpi kok Tut. Wis insaf Mas Butet. Pak Diloso. Spesialnya untuk Pak Diloso.
Iki adine sing di omah kok. Nggih. Monggo. Juragane mie ayam parung mamulan monggo Mbak Demang ya Ya Mbah. tatele wong ati soi nalikane sepisan ketemu wong ayo tatele toto ati rinten lawan talu Pak Joko ana di mono ana kaping sayang Kapan bisa ngeloloke atiku. suwe konku ngenteni lewonge titan atom jambi dadya ati nyawiji anandyan apa tak lakoni Sabtu pen Mugi Gusti miyangi tresnaku bakalan ginawa mati. matur sembah nuwun Dek Tutik